Perawan rena-rene Purwakantine padha yo a i u e o ne. Ana perawan rena-rene kula tengok nyokot lambe. Ana ula-ulane sawa Rambatan ning witing nangka. Ana perawan rambute dawa Ulon jengong nyokot dodo. Bar nyokot lambe nyokot Dodo. Kok saya medun to, Mas? penting Purwakantine Tiba. ya padha Padha one. Heeh. Ana ula-ulane timbel Rambatan ning witing apel. ana prawan atine mangkel Ulon jengong nyokot udel. Kok Ulon saya jengong. medun to, Mas? ya ulane Iki celanakan kok lek saya suwe teko kecamatan. ya sing penting sampeyan iso nyauri ngono dagelan cerdas soe Oh. Astabrata Mustofa padake Ah, medeni wong. ana ula-ulane luwuk Rambatan ning witing jero. ana prawan dase muntah mantuk Ula jengong rasida nyokot. lho kok jarimu Purwakantine pas i o ya Kowe o paramu rono lho, Bro. tak balene ana ula-ulane luwuk Rambatan ning witing jero. ana prawan dase muntah mantuk Ula jengong rasida nyokot. kowe kudu iso nyauri dajal dibalik aku kagak iso Ajal sampean nek. ya Lah ya ki nggon kecamatan mangsamu. kecamatan ya dileboni to Ana ula-ulane luwuk. ula luwuk Iya ta. ana piye balene Ana ula-ulane luwuk. ula luwuk mantuk mantuk Ana cah wedok kok tenguk-tenguk basa kowe. ula cengengak nyakot batuk Ulane goblok. Wong enek sing pulo kok milih sing atos. kuwi yo enek batukane ngono lho Ulane goblok. Kok wah kono ki ening tahu kok milih watu. hei wong tahu iki lho kowe malah klerune Lah kan enek sing empuk, Pak Abar. iya ya Dek Miu penghinaan kowe Astabrata Mustofa kok Berarti nganggo Mustofa iki. Adrae Mas. lah iki Qalbu mutayam bi asik yo babi wal salawat salam ala monggo ning Meri ning Meri ning Meri nabi nabinal mukarram nabinal musyarram qaas. waduh cowok nganggo adro kayak ngresiki padasan gitu Lah kok metu kaya suster ngisot. Aku harus ngene lho Mas, memeriahkan sampean Lah iya memeriahkan ya memeriahkan ning lembu metu. harganya usahaku Mas, hargai Kaya lho. kucingan reyok kalau Mas. Heeh. Terus kontak-kontakane Apa kok ngono? mbok takur. piye ana sing ngodilane dibobosok ngadeg kok Mbak Meri lah kuwi lho Iyalah. Ayo, Dek. Iya. Atik nih, Gusti Allah nyuwun ngapura. Benakno jarekku Mas. Agah. Bukan benakne nek sing mencep kok. iya bisa benane mencok Ning nggon pondokan kan kon ngewangi jari to, Mas. nggih Kul tak pasang setagen jari ngiring tak benake. Lho, kowe aku. Harus aku ngalih wedi kono plorak-plorok. Wireng kok. hei Lah Maksudnya pas batikan ireng ngoten lho. iya Nggih, lah kok ujug-ujug mau macet.
Masamu Pak Edi yo, Di. Mbak Mary kuwi. Sayang. Sayang lu bar ngidoni. Enggak sayang, agak sini tadi sayang bilang apa? Enggak. Aku buah apa? Kamu buah enak apel. Ah, ora. Enggak. Ora. Tadi enggak seperti itu. Mengapel aku kuwi enggak lho mau. mengapel. Enggak apel Apel ya Bu iki. ya. Boten nggih Bu, boten apel kok. Apel ora? Ora. Boten. Wah. Mati aku. Nah kuwi lho, jere debok bosok, sampean mau ngomong debok bosok. Aja nyawang deboke ning sawangen manfaate. Deboke nek dibosokke kuwi engko difermentasi to dadi rabuk sing apik lho. Tapi gak kena dipangan lho Mas, dah cacah kok Kene dipangan. cacan debok kae nek difermentasi kena nggih pakan dus. Kok iso wedhus? Lah kok gak Pelecehan nih sinden gue pakan wedhus e lho. Lengane timbang buak mambu. mau kira aku damen mamel apa piye kok iso. Ora oleh Ini nesu. jenenge mencapi-capi harga diriku lho. Ora oleh nesu. Aku tak rewangi koyok ngene macak aku awet subuh. Mas. Lho karena apal ya. Iki adang napa? Nek Heeh. ket subuh Kayak subuh leh luhur karo ngasar ya apa? tak jamak kok. Jamak kok bendino. Iki ya demi sampean lho. Mas. Ah. Tapi sampean tibake tinemune ya mung semono ning aku lho Mas. Terus piye to Mas aku ki dadi Aja wong dadi wedok? atimu wong ayu. Lokasi Dirjoso. Pripun? Wah, lah iki. Wong ayu mantuk kakek ya. Dalem Kang Mas Mia. Kumujenge jenengan gawe atiku krenyes-krenyes lho Kang Mas. Guyu arane spasine iki lho. Jalukanmu apa? Jenengan ngendikan ngoten ning kula pripun kok Kang Mas jenengan banding-bandingne kali sindang ngono kuwi lara atiku. Ora bandingne awakmu ning sebabe bobote tresnaku marang sliramu tak gawe ora enak, tak gawe elek, nek kowe kok tak gawe apik diskuluk karo mangkene. Ah, jenengan boten ngoten mong Kang Mas tenduse ning atiku lho Kang Mas wis kadung lara Kang Mas. Perih rasane Kang Mas perih sanget Kang Mas jenengan nyepelekne kula lho Kang Mas. Hei, Kang Mas ngono Kang Mas kasar. ora mbok wae nggon. Kuwi saking geteme atiku Mas wis tak empet-empet Kang Mas kawet mang sampean nyepelekne aku sampean ngelek-ngelek aku padahal aku rene ki yo ngiwangi sampean Kang Mas aku golek dhuwit ngene ki yo kanggo sampean. Ngomong iki krisae. Wes suwe nggonku tindak metu saka ing kepatihan Sukodono. Nggonku ngupadi Mas telung lengkung gumala telung belung. Udah lah iki. Tadi tunggaling praja ewa gini. Pawarta kang tak tampa gawe kuciwaning atiku. Lho kuwi Matane apa nek ketoprak matane PC lho. Pripun lho Kang Mas iki? menghayati peran Nyambut gawe. menghayati peran Kang Mas. ewa gini pawarta kang tak tampa sliramu mindak sedeng wong ayu. Sinten? Sinten ingkang ngendika ngoten niku Kang Mas? Jenengan ampun percados kabar-kabar ngoten niku Kang Mas. Kaya ngene. Aku nek kadung guyu jeplak angel mingkupe. Wong ayu Dalem Kang Mas. ayu rupamu ning gawe kuciwan ning ati. Ora nyawang mripat apa nggih? Kenging napa Kang Mas? Leleken. Yo nesu. Kang Mas jenengan Pak Suryane niku selalu ceria lho Kang Mas yo tak kira guyon lho Kang Ora Mas. ceria piye tengah cangkem ora iso mingkem. Kang Mas. Wong ayu Dalem. sliramu mujiwaning rasanipun kakang kula sangka kuwi. Sliramu bakal tak uncake. Kang Mas. Ya.
Tris. Saurunge kowe kudu ngaku. Ngaku napa lho Kang Mas? Sliramu tumindak sedeng apa ora? Boten Kang Mas. Kowe sinten tumindak ingkang sedeng apa ora? Boten Kang Mas ya ampun sinten terus sinten sing ngendikan ngoten niku kula boten sinten. Ya. Apa ini orang pernah digajul bokonge lho. Kok yo adep-adepan kok bokonge prembak-prembuk. Lah masuk kowe lho karo aku. Denabar. Hei, Mumut-mumut flow. begitu ya. Kok edan. Pripun lho Kang Mas jenengan kok boten percados kalih kula jenengan jane tresno napa boten Kang Mas kalih kawula. Dirok, goblok kabeh kaya masalah. Sik. Ngene iki lho. Nyapa. Goblok kabeh. Lah malah dietrek-etrek. Mosok Kang Mas. sinden kok ngecer lho Mas aku. Sik to iki apa to? Oh jaket. Ngawur. Ayo, selingkuh apa lah? Tekan ono. Sliramu tumindak sedeng. Ngaku apa ora? Kula lahir batin tresno panjenengan Kang Mas. Kaya mangkono. Urung sesek ya Arya. Gonmu aja mbok sesek Mas. Sesek engko wae. Goblok. Kok Tetep sesek milih ning urung sesek. Oh iya. Antem nek. Antem nek. Nek iki di sesekne kok wis lah ngantem iki. Iya. Makane ben pengokeh. Hei. Apa nek ngantem kok? Ngantem nggo singgol modal ku lho. Lah aku tak tembak. Kang Mas, jenengan ampun KDRT kalih kula kok Kang Mas. Arep ora KDRT kaya mempiye wong ayu he. Sliramu tumindak sedeng. Boten Kang Mas. Apa kakang duwe luput marang sliramu mbok adem ning kahanan kaya mangkene. Kang Mas. Iki ya ora ngene. Hei. Wis melu nangis lho. Lah kono nangis kok. Kula Ngaku apa, boten Pak? sedeng, Kang Mas. Kula tresno lahir batin dhateng panjenengan. Ora ngaku. Kang Mas ampun Kang Mas. Mas, ampun. Iki apa he? Niku buku. Lho. Pusaka. Oh. Kabeh sing tak cekel jenenge pusaka. Eling-eling. Sing tak cekel apa? Pusaka. Iki apa he? Kain. Lho. Pusaka. Saka. Sing tak cekel jenenge pusaka. Iki apa? Pusaka. Bantal ngene lho. Lah terus pusaka. Apa nek ketoprak jeneng to? Ya ampun. Ben kaya patih. Pakai dogi. Patih dogi ban. Kang Mas niki pripun nasib kula Kang Mas? Kula sampun ajur mumur Kang Mas. Gaman Mas. Ajur mumur Kang Mas, ajur kula Kang Mas. Kula tresno kalih panjenengan. Patih iki dadi patih lo geder. Kalau Kebayun. Dang. Wis kuwi ngono ya rasa ditokne. Kang Mas Kula niku mbok dolanan mawon ampun beton iki. Ris, kerise diris. Sik tak jumune pusaka. aku seneng kerise palis. Keris muris. Aku yo pengen keris muris. Iki iklan mbok anggap tenan iki lho. Ya, wis. pilih. Ya kok akeh aku milih. Pilih senjata sing ndi? Aku milih Kang. Eneng cakra. Tombak. Aku seneng sing guri dhewe Kang Mas kok kayake bunder-bunder nek grenjel-grenjele Kang Mas. Iki Kang Mas. Iki? Iya. Lah, pilihanmu kok sakmene. Kang Mas jenengan badhe Bunder glenjer-glenjer. badhe pripun Kang Mas? Pripun Kang Mas jenengan badhe pripun Mas kula ajrih lho Kang. Kene wong ayu. Boten Kang Mas. Kene wong ayu. Mau Kang Mas aku wis catu kabeh Kang Mas. Saurange Wis catu.
saurunge tak oncatke nyawamu, sliramu duweni angen-angen apa wae. Jenengan apa leres ngendikan sedaya kodhong ngikut Kamas? Ya. Apa wi? Apa kek? Ora genah kowe omong wong ayu. Nek iso wong ayu. Dalem Kamas. Umpama sliramu tak ketut kewe ya ha. Kita yang tahu. Iya. Umpami jenengan leres ngoten niku Kamas jenengan percados kalih tiyang liya Kamas. Ya. Kula namung nyuwun setunggal mawon wekasipun Kamas. Apa? Kamas. Mbok menawi mengke lutira kula anggondo arum. Yen getihmu ambune wangi, Kula mboten tumindak sedek. Sliramu tak Kula tumindak mboten sedek. selingkuh Kamas namung weanan mawon kalih vencengan Kamas kula mboten demek-demekan ya Kamas. padha. Tapi mboten ketemuan kok Kamas. Ning ya padha haram. Ah, Kamas. Umpami mengke lutira kula anggondo bacin. Kula sedek Kamas. Kaya mangkono. Nggih. Mula saka kuwi kowe luwih becik tak Saya oncat. cing. Lah piye? Jenengan badhe nyutuk ingkang pundi Kamas kersane kula siap ben gak patek lorong Kaya ngono ngono. Kamas. Rene tanduk engko nek ambrukmu lah. Kowe pengen sing disuduk sing ndi? Yen ketoke gak patek loro tapi langsung mati ngono. Oh ya, digolek sing ndi to bar iki. yo jam pilih anak sitak-sitak to. Ya iya sik menengo. Anu ki rada ki keri lho Mas, keri lho Mas sing nggon kene ki keri. Iki apa tanduk kok abuh? Kuwi beras tapi daging ngono lho. Oh bros. Iki adoh kok nyawa nek iki. Sing ukaramu enenge bros kok daging. Luwih becik tak ontake nyawamu. Mati sing aku. Aku nek nggon nek Kamas. Apa enek wong mati kok milih nggon iki lho. Iki toprake dan lho kok malih neh. Lek posisi sing penak. Iya ning masalah bocah iki. Apa? Lha iki syuting pluwenu abu kabeh. Mbak kira aku beri-beri. Cek. Menengo mati usrek kae. Enek sing ganjel. Ate orang ganjel piye wong abu kabeh kaya ngono. Ah. Tiliki. Lah iya. Tiliki lukane mang sebelah mana? Ya. Ndi to? Sing sama suduk mang lo Kamas sing sama suduk mang lo. Iya iya. Sebelah ndi ngono. Kan lho. sampean suduk pertama. Di suduk pertama berdarah. Wong wis mati wis KDRT. Dudu kono mang rodok rono. Iki lho rodok rene iki lho. Lah lho tanggone piye. Kaduan. Tuan. Menengo. Angel golekane angel Mas Pio. Lah mingkuk nek kok wong kalih nggon kok. Kuwi renek-renek bantuan laler ra iso kuwi. Lah iya, lho ning ndi. Anu kok cekit-cekit. Menapa? Kowe iki lho mati kok usrek kae. Lah aku dirubung semut. Kamas. Aku arep bapakno. Menengo. Oh, kono nang ngene. Iya. Wong demek-demek nang ngene to Mas masuk kowe. Ngene to anek bojomu kae lho Mas delok. Ae ndang toprakan ora to? Ya iya Lah lah. iya. Sing ketujuh kae kan kene ta. Dudu rodok ngisor sakti kok. Kleru samane piye to? Eling ora to jane. Rodok ngisor terus ngulon sakti. Rodok Panang ngono kok ndelep. kok kira kok lumpur hidup. Lha kuwi marahi ndelep wong kok. Pinenane eneng lurah dolanan kono ane bengkoke ketut. Bengkoke ketut. Sing di Kamas terus aku mbak apakno. Tiliki. Menengo merem turu. Wangi ora. Lho, wong ayu. Mikir mati-mati. Lho wong ayu Tanjung. Tanjung kowe ora luput Tanjung. Dikandani yang ngeyel. Wong lanang ya ngono iki wong wedok lho ora nyapa-nyapa ngono iki percaya. Lah ngene iki wis ngadu nduk pateni ngene iki terus piye? Kowe arep rabineh ta kowe? Syukur. Padumu arep rabineh kowe mateni Kowe iki bojomu. wis mati kok ngoceh kae.
Mbak Mary. Dalam. Iki semanane sugih waras. Injih alhamdulillah sugih waras lurah. Alhamdulillah. Nganjuk. Nggih. Nggih, penonton full. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tidak ada anarkis. Nggih. Ora mungkin nanggap wayah kok gelutan iki yo ora eneng Oh, sampean gak roh ning nggonku. Nyapa? Wayahe perang ngguri yo perang kok. Lho. Ya ngono. Heeh. Niki wonten dawuh pripun, Den? Niki wonten pamutan pirang-pirang. Nggih. Mas Bapak niku. Nggih. Nah, kali Pak Ewani maca awake dhewe yen yo ning kene nyambut gawe nderekke Aku mau wis Deni. mbok pateni. ora. Senengku to batai wangi apa ora? Urip neng, Oh, urip wis ora oleh sio-sio. nesu. Sajake kok kaya aku nggo tambel butuh. Nek nesu didol. Nek ora butuh ae mbok pateni. Nek ora butuh aku mbok tangek. Jadi cekiwing. Lho, apa wae? Kepada Kok kepada? kepada Bapak Dalang dan Akbar, Nah, Bapak 2, Ibu 2. Bapak-bapak. Oh ya bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mas Dalang kula nyuwun gendeng. gending. Ya gending. Heeh. Bersih desa langgam mujiwat langgam ngimpi. Gending menika kula kentunaken kagem sedaya warga agung dusun sugih waras, kanca-kanca perangkat desa mlorah. Iya. Sedaya pamirsa pagelaran ringgit Heeh. ringgit ingkang rawuh. Oh ngaten nggih. Kanthi ucapan sugeng amirsani pagelaran ringgit dalu punika matur nuwun erek di bawah ini. Oh iya. Apa? Di ora eneng. Kuwi ere-ere iki kuwi lho ning tanda tangan kuwi lho maksude. Oh iya. Iki gambare saking Pak Lurah niki. Kasun, kasun. Bapak- Pak Kasun, Pak Kasun. Kepala dusun nggih. Pak Kasun pas numpak motor iki. Kok iso, Mas? Kan nek gambare motor. Endi to? Walah menggo. Wah, Nah, terus sitake. Kula Pak Rin bakul dus. Nggih, Pak Rin. Saking pokak nggih. Nyuwun lagu Madu dan Racun. Mugi-mugi saged dadi pepeling. Oh, berarti madu dan racun kalih pepeling. oh ngoten nggih. Oh nggih ngemutaken dumateng sedaya kemawon. Ya. Bendang eling. Ling. Nggih. Niki Kang pundi riyin? Monggo, Mbak Mary Mardika mawon, Mbak. Wonten wau bersih desa sampun. Sampun. Langgang mujiwat kalian ngimpi Kang Ngimpi. Dereng. Nggih. Wah, Mbok menawi mujiwat napa ngimpi? Manut jenengan pun. pepeling. Manu Mas Heru aku mau diparak. Oh iya. Nyuwun Coba mujiwat. duet karo Mas Heru. Mujiwat napi dibawani Mas Heru. Wah, ya siap. Monggo, Mas Heru. Nggih menika Mas Heru. Oke. Wah, jan. Ayo. Wira Mriki swara mriki napa nasta. mriku, Mbak? Mas Heru, Mbak. Nggo teng mriki no. Teng mriki no. Nggih no. Teng mriki. Nah, Aku lho yo pengen roh gelange loro. Aku sing wedok ora gawe apa-apa. Rene Mas Her, rene. Yo, bawa mujiwat. Ayo. piantun gagah bagus gede dhuwur. Mesti gegirisi. Wah, jan. Wah, sugeng dalu Kang Heru. Dalu. Wah, jan. Iki gak ku iki wang tete iki. Yo dibawani yo Mas Her, mujiwat. Heeh. Ketenan ya. Lek kunyiane rok iki bantune gak bagus, gagah gede dhuwur. Gentenan. Gentenan, gentenan. Sing gagah. Lah wong aku kan cek anu kok. Aduh. Ayo Mbah Tarkun. Kok ora iso. Wes rasa nyangkem. Rasa nyangkem meneng. Ora iso. Meneng. Iki tak lemu sayang. Gak meneng, meneng. Ayo, Dang. Aku konsentrasi ku ilang. Iya, sing bagus, sing gagah. Yo. Heeh. Sapiro Mbah? Sapiro, Mbah? Sapiro, Mbah? Aku dudu dalang. Lah nek aku suaraku gede yo dalang ora dadi Dalang. girong kok Ya, ya. goblok kowe iki. So, Yo. duh ne Mas Mus tikap ning wah cangkemmu Tak inceng. Den. Ono nyanyi jero metu indil-indil. Ya iya to kabeh wong enek indil-indile. Mas Mio gak enak iki lho kolu.
pengejian. Kene Mas Pio, batekne coba. Iya, aja ganggu wong. Mas, yo. Kang uji